Wah, jerone nguger jatuh mati Joko Mulya. Ha iki nek Karang Drapra desan iki eneng wong ngetoki pring. Sisik-sisik pring gawe silatan. Kangge tali suket apa piye kok ora bar ora di lumpukne diuntil-until iki ra ya wong kena sengkala. Lan uga ning ngetoki pring wis ora katutan ros bumbunge kaya ati pecah wah. Jupo ana kayane dhewe wong kang nengkani pring lan gawe silatan ning dalan sedinane 4.000 aja kok wisi yen urung diruwat karo dalang Kandha Buwana ya dalang Pansri Pangruwatan. Niki dateng sedhi kok maestaken dawuh Srada Playune ayo dicelakawangi. Desan iki pancen akeh wong sembrono diri jenenge wong adang iki mestine gendine muruk moblah-moblah kira ya ditunggu terta lek arep masak utawa kelan kuwi mestine jangan kira ya dicepake dhisik ora dandange ngadeg jangane sik dadak ramban turut pategalan kuwi ya wong ora nengenake marang tata nalurine wong Jawa. Aku iki dateng sendika, jupa ana gurina kayane. Najan to nyambut gawe paribasane, ndas sikil sikil tinggi ndas ora ngangon wektu. Guna kayane iki undu ana jupa ana. Sedinane ya kuwi berase sadangan aja prei yen urung diruwat karo dalang Kandha Buwana Srada. Manten anyar wayahe suruk manglung-manglung ning lawang wae lah dalah. Iki kalebu wong nandhang Sukerta ning upama tak mangsa iki kok sajane kaya manten anyar kowe. Mesakne bojone. Dasar sesuk enom rupane ayu jane aku ya melek ning perlu tak kendhaleni wah. Tak tengerane wae ya kuwi tak rajae dramaane sekang sisih kiwa manten anyar iki besok yen duwe anak lanang siji untang-anting dadi mangsanku yen wedok siji unting-unting dadi mangsanku tebusane besok nek diruwat ora disampiri jarik 7 oh bakal tak tadakala mangsa. Ya sawetara suwe ae aku krungu wujuding gamelan ngerangin ketitik kempule ngingkit-ngingkit kendhange ngaplak gambange mblebet banyu ora ning gambange demunge cengklung-cengklung rada slereng titik jane wayahe dilaras jane demunge kuwi wah yen kaya mengkono wah dalang sajake nganakake sakral ruwatan ning desa Parahan iki apa kira-kira sajane wis genep apa durung ya maradiake tak telitine bakal tak cedhakane dalang aja kaget aku kang prapto dalang.
saking liya prayate ngaluya Binda pesating supena rumus suping rasa jati wonten ing dukuhan Telasih Desa Parakan inggih papan dunungira Bapak Bonari lan Ibu Erin Alimi Dono iku semanten Ki Dalang Kandha Buwana kepareng anggrawi undanganipun Bapak Bonari ingkang mengku gati ngentas mintulus Kang Putra anak Angger Muhammad Fano Septian nalika semanten pikantuk jodoh inggih menika anak Angger Isabella Edisti Putri ingkang dados jatuh kramanipun putranipun Bapak Bonari lan Ibu Erin Alimi namung setunggal kang winastan Nandang Sukerto ting-ting kebanting nalika semanten alundang mring Dalang Kandha Buwana saking Mendang Kawit nalika semanten sigra ngacaran lenggah pinarah ingkang prayogi sigra ngacaran mring Bapak Bonari lan Ibu Erin Alimi mangkono pangusdas maraning driya lamun kawya sing lesan palugon lakuning lekas lukita linuting kidung kadereng pamomong memangun manah rahayu Aywana tanah golong gumolong manadukara nuwun mangke to mangke Ki Dalang Kandha Buwana leres paduka Dalang Kandha Buwana saking Mendang Kawit nuwun inggih Ki Ageng Bapak Bonari Pak Bonari Pak Bonari
kula ngaturaken pambagya panakrami atas rawuh jengandika sak kanca yoganipun sedaya. Kawula nuwun inggih sampun kula tampi sanget ndadosaken gumbiraning panggalih. Senajan to kula menika inggih menika ibuning kulup ora lali-lali. Kula menika garwanipun Pak Bonari inggih menika Ibu Erin Alimi ngaturaken kasugengan Kidalang. Nuwun inggih Ibu Erin Alimi angsal berkah parestu jengandika lampah kula kalih saking alangan menapa kemawon namung taklin kula katur wonten ngarsa jengandika. Nuwun inggih sampun kula tampi sanget dadosaken gumbiraning panggalih. Sasampunipun lenggah satata Kidalang inggih menika kula atas nami inggih menika keluarga kula badhe sepindah nyuwun idi parilah utawi idi pangestu jengandika anggen kawula amiwaha utawi ambiwado anak kula ingkang namung sajuga inggih menika anak angger Muhammad Vano Septian ngiras pantes inggih menika dipun biwado sonten kala wau dikun tanggapaken elektron. Sapurnane elektron menika kala wau lajeng kula sambung kalian naminipun Ruwatan. Kula piyambak inggih taksih dereng sepinten jebar teba kula anggen kula mahami dumateng menapa to Ruwatan menika kala wau Kidalang. Nuwun inggih Bapak Bonari menawi supados kula nerangaken dumateng paduka inggih menika kang dipun wastani ruwat menika tegesipun dipun luwari panangen-angen panjenengan utawi pangunek-uneking raos ngiras pantes ngentas mitulus putra jengandika inggih menika dipun Purwa kalangi tegesipun dipun icali sial utawi dangkalipun lan ugi dipun tebihaken saking kalabika dipun suwunaken dumateng arsa zat ingkang maha agung murih lare kala wau saged wilujeng lair lan batosipun luar saking sedaya panggodha lan pangrencana satemah saged manggihaken kabejan lan kamulyanipun. Mekaten Kidalang. Nah wonten malih ingkang dipun wastani Murwat menika kala wau. Murwat menika inggih menapa pendamelan ingkang satimbang antawisipun panjenengan kalian kawula inggih menika ngundhangi dhumateng Kidalang Kandabana ingkang sak kancanipun sedaya menika dipun suwuni tulung supados Murwat sepindah bumi sabet sapon gondo wengkon bali pomahan kula mbok menawi rumiyenipun inggih menika wujud wana ingkang gung-liwang-liwung tartamtu inggih kathah patelas lan patelasan kados contonipun paguyanganing warak songing landak lan sapanunggalane lemah miring pakiponing merak tegese papan angker nika kala wau mugi sageta tambar awit saking sarana inggih menika panuwunan kawula kalian paduka Kidalang ingkang sak kancanipun sedaya supados makarya Murwat Murwakala wonten ing
bale sabecapon Ganda Wengkon kula mriki mugi-mugi tinebihna awit saking kala bika Denda Trimala Gudha Rencana lan sambe kala kula. Kawula nuwun inggih Bapak Bonari lan Ibu inggih menika Ibu Erin Alami inggih menika jer kula menika inggih namung manungsa limrah sami kaliyan jenengipun namung bagianipun piyambak-piyambak. Monggo samiya ngesti kemawon dhateng panguwasaning Gusti awit saking gemblengaken tekad jenengipun lan kawula sakanca roang. Mugi-mugi Gusti ngijabawana inggih menika sepindah sabecapon Ganda Wengkon bali pomahan saged tawa tawi tawar awit saking mbok menawi wonten Denda Trimala ululu raja lu balung tinumpuk getih cinelung encek sujen glondong pengareng-areng seda pengonton denda pangila-ila ujar ketalipan janji kelalen. Ing wekdal punika paduka saranani dipun ruwat dipun ruwakala kidalang Kandabala ingkang nindakaken hingga sakancanipun. Nggih mugi-mugi lantaran panuwunan panjenengan dijungguhaken kaliyan kula ingkang nyuwun dhateng panguwasane Gusti kala wau mugi-mugi saged kasembadan kula badhe inggih menika ngadani wiwit amurwah murwakala Kakang Panja Baju Bacak Eja Engger Warga Ganden lan uga Nyai Suruni Maradiage ayo ditata dijereng kelire disimpeng wayange ingsun bakal miwiti amurwah mbuka ruwat ruwakala sedya minangkani panuwune Bapak Bonari lan Ibu Erin Alimi. Ayo Kakang Maradiage diwiwiti maca mantran sakti ya kuwi kanggo minangkani panuwune Bapak Bonari sak keluarga muga tinebihna ing kala bika pinanggena rahayu widodо ing sambi kala Kakang. Wauta kacarita nalika samono sasampunira nampi pasrah saking Bapak Bonari sak keluarga kidalang Kandabala sigra wiwit ambuka ruwat ruwakala
ngawekani wontenipun Wak Denda Tirmala Gondha Rencana sambe kala ulu raja ulu balung tinumpuk getih cinira ngencek sujen glondhong pengareng-areng sedya pangon tonto denda payilana jar ketalipan janji kelaleng kang dumunung oleh saben-sabane Bapak Bonari lan Ibu Erin Alimi mugi-mugi Wak Denda Tirmala kala wau saged ruwat ing ari Selasa Pahing malem Rebo Pon wuku bedangkungan iki mugi-mugi Gusti Angin Jabana dhumateng panuwunipun Bapak Bonari sakeluwarga pinaringana rahayu widodo lir ing sambe kala rahayu kang tinemu mangkono Ki-Dalang Kandhabwana genira maos mantran sakti lamun kawya sing lesan Om awit nan astu Rama mugi rahayu sagung dumadi Om awit nan astu nama sidam mugi rahayu keluarganipun Bapak Bonari lan Ibu Erin Alimi ingkang sumandha wonten ing Dukuhan Telasih Desa Paraan Kecamatan Trenggalek Kabupaten Trenggalek Om awit lan astu nama rahayu ingkang putra anak Mas Muhammad Fano Setian mewah ingkang garwa muga sageta dados keluarga sakinah mawaddah warahmah asaridane Pangeran Gusti Kang Maha Suci Om awit nan astu nama sidam mugi rahayu keluarganipun Bapak Bonari lan Ibu Erin Alimi ingsun Dalang Kandhabwana ngateku sering jagat aning-ali memelok ing kahanan kalangane tanggal pisan 14 Mulut tan kenane pati mancur tan kenane surem ingsun Dalang Jatiwasesa wenang amisesa ora wenang den wisesa ya ingsun kang wenang amisesa ing sekalir Om awit lan astu nama sidam mugi rahayu sagung dumadi lungguh kupak kuning bumi telapakanku sangga buwana jeboku Iwana Jaraja pagawanganku Sang Ratnabara kelirku Sang Tinjumaya palunturku Sang Kalemunan Sang Hyang Wisnu kang musnyali rombeng Dalang Kandhabwana kang amayang Widodara kang gameli widodari kang nyindeni Sang Hyang Wisnu tegang ora wang-wang ana sahimana moyo-moyo ana moyo-moyo katon kang nonton melu katon kang nonton ora katon prayogane rara geni saka wetan putih rupane geni liwa urupe genine Bathara Maha Dewa apa to karyane angobongi lan lebur lara gung lara wigena saliring mala trimana tujuh telu tarak nyono tujuh tenung padha musna duduk edan ayan buyan wis lebur dening gayane geni kang saka kiblat wetan wilahen prayogane rara geni saka kidul abang rupane sanga urupe genine Bathara Brahma apa to karyane aglobur lanang ngobongi lara gung lara wigena saliring mala trimana tujuh telu tarak nyono tujuh tenung padha musna duduk edan sampar buyar wis lebur dening gayane geni kang saka kidul wilahen prayogane ana geni saka kulon kuning rupane pitu urupe genine Bathara Kamajaya apa to karyane angobongi lara gung lebur lara gung lara wigena saliring mala trimana tujuh telu tarak nyono tujuh tenung padha musna duduk edan sampar buyar lebur dening gayane geni kang saka kulon wilahen
prayogane rono geni saka lor papat urupe ireng rupane genine Bathara Wisnu apa to karyane ana bongi loro gumara wigena salire mula trimala tujuh telu karaknama duduk edan sampar buyar wis lebur dening dalane geni kang saka tebak ulon wong prayoganira ana geni saka tengah wolu urupe manca warna rupane genine Bathara Guru apa to karyane anglebur sengkala sengkel wangkel lan Sukertaning kang putra putrane Bapak Bonari lan Ibu Erin Alimi kang mondhok ana ing Padukuhan Terasih Desa Parakan Kecamatan Trenggalek Kabupaten Trenggalek lebur ajur musna ilang sengkalanira Bapak Bonari sengkalanira Ibu Erin Alimi lan ugi Sukertanira ingkang putra anak Angger Muhammad Fano Septian lebur ajur Sukertane lebur ajur musna ilang saking pujane dalang kondo buwana dalang Purwo Sejati ingsun amiwiti amuji mring kalimi mangsun mujake madhep mangetan ana Dursila sangka wetan bakal lumebu karang kurunge Bapak Bonari lan Ibu Erin Alimi suntulak bali mengetan lebur ajur musna ilang pandene dalang sejatine dalang Waalaikumsalam lahir sun amuji pujiku si kalimi mangsun mujake madhep mangidul ana Dursila sangka idul bakal lumebu karang kurunge Bapak Bonari lan Ibu Erin Alimi suntulak balik mengidul lebur ajur musna ilang pandene dalang sejati ya sejatine dalang Waalaikumsalam lahir ingsun amuji pujiku sitarimi mangsun mujake madhep mangulon ana Dursila saka kulon bakal lumebu karang kurunge Bapak Bonari kang panene Dukuhan Terasih lan Ibu Erin Alimi suntulak balik ngulon lebur ajur musna ilang pandene jalang sejatine dalang Waalaikumsalam lahir ingsun amuji pujiku sitalimi mangsun mujake madhep ngalor ana Dursila saka lor bakal lumebu karang kurunge Bapak Bonari suntulak balik mengalor berajur musna ilang pujane dalang Purwo Sejati sejatine dalang Waalaikumsalam lahir sigro bidalang kondo buwono amaos santi banyak dalang Om pasang kapisun angidung kidunganku si banyak dalang tinggeniro alingih Raja sang kumitir kita namran sang sira Pragnana aku Pitana Wangsa gendare pinatut barang ulung kenyaring prasaja sira kaki atangiya ana dekoringin susang amarawan belgadin kudren gawe sanggar pangruwatan jarana Angruwato sara supata supatane sanatawa Angruwato supatane wong atuwa Angruwato saginge para cintraka iki cintrakane Bapak Bonari lan Ibu Erin Alimi Angruwato lana laga lana gong lana wigena tetangga yen angruk gelah tutuk milano katuto ibarat Yesus katuto Yesus agung lebur ajur musna ilang Sukertane sengkalane saking tan ana hong namuna maswahah Waalaikumsalam lahir latak roang mring sendang si Mandala mendalane wong menari anak iki ulang kembang kudu sik bisa ngaji dukuhe kimpu ana balen anyar tanpa gelar ana tekan sumur Bandung
timbane timba kepala tetali ususe maling siwara bulu tanpa kancing garane Winada aji sulur kamudi balingin banyune rudira muncar iline mili mangetan elo iri katuta banyu mili lebur ajur musna ilang saking tan ana wong latak roang ana Joko ame kembang amene anget tapel den kebebahan jejongkonge ana sitrawan liwat rupane ayu prawana kuloro lah tomoro ing rawan ana tono pinter muni ting camplang ting camplung agiro kang padha mijuting gawe arak-arak sedane arep nautana utara lorogung loro wigena tetangga yen ngrungokno wong angidu banyak dalang saben dina tanpa dadar yen ana prawan tuwa utawa jejaka tuwa diwatan Krisnama yen ana wong gering kedadak diwatan Gris Mulya sampurna ing banyak dalang kang angidu temah sampurna wong latak ruang mring bengawan Anantana larung keri larung isi banyak dalang loro sanae den larung ing bincang ana gunung jamur dipa kutha ing Warayana anu Cucukwaja anuju larung keri anuju mring Sukertane anak Angger Muhammad Fano Septian lebur ajur musna ilang Sukertanira Sengkalanira Bapak Bonari lan Ibu Erin Alimi lebur ajur musna ilang saking tan ana ya karuwata dening ingsun dalang kandha buwana sigrogi dalang kandha buwana amuji mring pujianira ingsun amiwiti amuji kaleksanan amuji sarine ngebun Perjapati wus kudurga geni pangiring kuliwang kalan supeking dadaku netraku citra rina buwana panah ana waningaku buta dengan panah ana waningaku lemah kang wingit kejaba kang pamulu panah ana waningaku lemah mrica panah ana waningaku lemah kang gucil pandak ana waningaku lemah kang pamanjang songe landhak paguyangane warak pandak ana waningaku lemah miring paturane merak paguyangane warak pandak ana waningaku untung lemah glunjur si gruju watu tinumpuk waring lemon watu rujing alasan keryuda kenaka sutra putih satu lemah mendak pageringane pomane buta dengan kaya ranggu kepuh balung ringin padha usel pandak ana waningaku tujuh telu tekannya bebarengan sekali raga elok ili katuta banyu mili lebur ajur musna ilang Sengkalanira Sukertanira lebur ajur musna ilang saking pujane dalang sejatine dalang Waalaikumsalam ilahi budu bungsur petak bungsir panas disloro kademen saben tanganku kiwa cangkem buwana lengkangen dirijimu kiwa yaiku pangleburan sekaing kala lebur ajur musna ilang panengeranku nangis dudu mungsuhku padha nyekel kali sawiji geger kang sejo penggawe ala lebur ajur musna ilang pandine dalang sejatine dalang Waalaikumsalam ilahi wong sumatek ajiku mara pinangkar pinara manut kala nggondeli warnane rada somakuliti sineradur satru yuwang napa seti kala ngadang sing ana nglawang kala daplang sing ana nglawang kala adang sing ana dalan winatek sampurna ilang kala kemroncar sing ana latar kala umbruk ana pawuan kala gelar ana kloso kala inceng ana nglongan kala umbruk ana pawuan
Winatek sampurna ilang kala jejer ana saka kala glasa ana lemah kala gelar ana klasa kala inceng ana nglongan kala ringis ana pager kala jangkal ana waton kala plupa ana galar kala lumpuh ana turon kala luju ana merong kala lumut ana banyu kala singgol ana geni kala kenter ana kali kala kebat ana angin kala gelung ana mason winatek sampurna ilang dene dalam kandha buwana kocar kacir ana ing dalan nuwun tung rentengan sing bandang sing Bandung sing semripet sing lempit sing kepletang padha ilang kumlatro padha larut sedulur wis mura sakbalamu 144 menyang enteng sing lemah sangar kayu air mangano gerbekane kayu akeh ngomben-omben ning tlaga dawa aja ngambah tanah rata jagat kulo Jawa amarga wis ditumbali pandhita suci ya sang Aji Saka lan Syekh Subakir takir 4 kalima tengah isi puji-aji kumulosya nrajang dadamu bekal nrajang glungu tugelan nrajang paumu sempal sun amoco banyak dalam sitra pedati Amara Jaya Marya Miruda Darumya Supata Kepala Siya padha Silyana kasabda dening dalang kandha buwana aranana bumi sabet sakon gandha wengkone Bapak Bonari aranana bumi mulya arana bumi luhur arana bumi tentrem sawengkone saking ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala tentrem saking kersane Allah Kacarita nalika samono kidalang kandha buwana dereng purna nggih maos pujian kala nggih nyampurnakne walak denda trimala Buddha rencana padha sakala kagiat kang padha ulap kalih itu punika praptaning Bathara Sarjana Marajaya Gusti Warawasukwa sawarsitang Jrohendra Muni Surajaya ningrat lebur dening pangastuti Ladalah ngerangin gamelane kempuling ngingkit kendange ngaplak ora lido jare wong daplok kebake ro dalan gelar wayangan iki sawetara suwe nggon kulungkuh jumandha ana ing ngareping bale omah sawetara suwe senden wit cikal sakembaran nganti daya ngadeke jalang iki kok ora nyebawani babar pisan pancen dasare angkuh apa pancen api-api ora ngerti wae kalah aja takon dosa bakal tak gura-gudha tak rok panggungmu tak rusak dandanane bakal tak jarah rayai sesaji lan asane wah pirang-pirang buceng
aku buru-buron laron ora kecandak ning kene ana ijo ya kuwi wujude buceng maneka warna. Kakang Panja enggel Nyai Suruni lan Kakang Panja murup kakang kula wonten dawuh para diagi Bathara Kala nonton anggoning sun mayang ora slamake wong nonton dadak ya kuwi corah-colo wentah bakal ngoyak-ngoyak kelir ngubah-ngubah panggunge dalang wayangan yen nganti panggung ngrubuhi dalang dilokake dalang kerubuhan panggung gedhe dosane kakang ora diake pundhutna sarana nggonku Murwakala ya kuwi badhek telon kakang oh nggih monggo Gus yen kaya ngono Bathara Kala kuwi bakal colah-colon entah ganggu gawe terang dalang kandha buwana tanpa ana piwales mentalan wah aku nyoba katiasane utawa nyoba marang kawas kitane ora lido jare wong caplok yen dalang pinuju ngadep panggung kuwi waskitane ngungkuli Jawata aku bakal gendak sikara bakal tak coba tak jarah rayah sajen lan asane kauyak-uyak kelire kok aku disawat tumiba marang tutuk rasane ya kuwi kecut-kecut legi campur amis apa dalang ya kuwi wujude badhek telon sarana anggonku ya kuwi Murwakala Bathara Kala apa sebabe jeneng sira nonton wayang kok ora salamake wong nonton dadak arep gendak sikara ganggu gawe marang dalang kandha buwana walah dalang aku bakal nyoba marang kawas pintanmu kebake ya waskita tenan lajan to wujudmu ya kuwi bangsane siluman lakon dedemitan panjenengan ingsun tetep nguni Bathara Kala aku takon dalang ana kene kuwi kowe iki mayang apa ngruwat apa murwat apa Murwakala kabeh wis cakup mayang gawe tontonan sakadare kanggo nglipur penggalih para ya kuwi pawong mitra sanak kadang ing bukuan terasih kene Bathara Kala ini murwat ya kuwi sing pantes ditindakake anak Adam tegese Bapak Bonari ngaturi dalang kandha buwana kang satimbang kelawan pagawean kang tak tindakake lamun to ing mangkone bubar aku nampa ya kuwi opah saka Bapak Bonari kuwi wis sak mestine lah kowe nek kene iki diopahi apa ya kuwi ora diopahi apa-apa mung kaku wae dipapat ya kuwi amben pendogo dicepai bantal anyar kloso anyar opahku mung cukup suku sak selawe wang dinar Bathara Kala nggo wijange kepriye uang satak selawe dinar iki dalang
suku iku cagake kang padha lumaksana dene sedinar iku coloke kang nindakake pakaryan tegese wong mayang kuwi ngruwat kuwi tanpa suku sedinar tegese muspra tanpa guna ora ana asile. Oh mengkono. Lah Murwakala iku mau, Murwakala nyampurnake welah denda Trimala Gudha rencana lan sambe kalane Bapak Bonari ning duku Antrasih kene. Lan uga nyampurnake sukertane putrane Bapak Bonari kang mung sawiji ya kuwi kalebu Nandang Sengkala unting-unting kebanting. Ini dalang aku takon apa? Dalang Kandha Buwana iki tuwa ndi karo Bathara Kala? Mestine tuwa dalang Kandha Buwana lamoso dalang. Manusa kuwi gelegermu manusa lumrah jalma sawantah. Mongko panjenengan ulun kuwi kagolong dewa lan uga anak dewa pisan. Ya senajan to jeneng sira anak dewa pisan nanging ora permono panyawangmu lan mestine dewa kuwi ngayomi marang titah kang padha nandhang katriwandan parandene Bathara Kala kuwi jeneng senengane gawe ya kuwi rugine